Kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kabundut, am kuntum syuhada id hadar Yaqubal maut. Ketika Yakub kabundut napa? Izqala li banihi ma ta'buduna mim ba'di. Ketika Yakub badhe kabundut anak-anake diundang, "Cung kowe bar iki nyembah sapa?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah, perilaku kita ya kan seperti leluhur saya. Jadi orang-orang pikiran mereka iki warisan, iki aset. Bapakku dagang, ngoben dadi pedagang. Lah nek rugen bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak, nak terus-terus ngono bapakmu goblok ya karek. Lu coba kalau alasanin terusno ngomong sering. Lan terusno perjuangane bapak kan apa ya terusno bapake melarat terusno melarat. Bapake bodoh terusno bodoh. Lah sing bapake tau ning LP ya terusno. Aneh-aneh wae. Orang-orang gak ono sing bener teori ini wis gak Quran iblas. Terus Nabi Yusuf nggih sami. Nabi Yusuf ketika meromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. Wattaba'tu millata abai Ibrahim. Niku wattaba'tu millata napa? Abai. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamane nenek moyangku, leluhurku." Iku abai mulai Ibrahim. Saat terusnya disebut. Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid, paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya tauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Biasa iku wong dulu anak iku macam-macam. Pemene sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Lan kula niku alhamdulillah mulai riyen. Dan ini saya tidak merasa paling benar enggak, karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya, karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Ane pang kula ngalim ora pati ora sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan sampean putuku sing alim mbah. Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya, karena mbah saya dulu ngendikan, bapaknya bapak itu ngendikan sampean mbah ora usah sekolah. Sampean sing alim mbah. Ya itu agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim jadi ngomong wis kayak ramalane Mbah Bae jadi waduh akhirnya kan enggak dianggap spesial itu karena sesuai ramalan para leluhur gitu. Wah. Ya rada ngrugekno asline tapi itu ya tapi akhirnya itu tadi. Saya memang enggak tahu rasanya disentak bapak dimarahi kan. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan, aku iku mesti mati. Sing nerangno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misale nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe. Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya. Ana proyek sesuatu yang mungkin saya tidak bisa, yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya terserah pangeran. Ora perlu aku sing marahi pangeran ya, berarti terserah pangeran. Malah repot nggih, malah repot. Tapi kula suwun lewat ngaji niki ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mun anjenengan itu anak ben selamat dunia akhirat latih wattabi millata Ibrahim napa hanifah. So wattaba millata Ibrahim hanifah. Wis jelas kita iku untuk syariat anit tabi millata Ibrahim napa hanifah. Nah, milai Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa tauhid. Disebut napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Jadi kula nak manani wa ja'ala lan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat tauhid digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi fi aqibihi ing dalam anak turune Ibrahim. Lah untungnya Allah nganggep anak turune Ibrahim mboten genetik dan tidak genetik ku apikane pangeran. Mulane ki sing ra gus-gus ra usah susah somben tetep bapake sinten Ibrahim. Niku berita gembira tenan kanggo wong sing ora anake napa kiai. Karman ya bapak Ibrahim, Karmen nggih napa Ibrahim Kiai Haji alim alamah nggih sok ben Ibrahim. Lan cara kula dadi Imam Ghazali ku ya rugi. Wis alime ngono, pertama pengumuman wong alim ngalamah mlebu swarga Imam Ghazali mlebu. Sultanul Auliya Syaikhul Qadir mlebu swarga mlebu. Pengumuman kedua yang menyakitkan dan penggemarnya juga mlebu. Waduh. Tadi orang melok ngalim
Tapi memang keputusannya pangeran, para penggemar ini di barengno sing di gemari. Ya wes, ya gelem napa, gelem ra gelem kudu nampa. Mulane cara kula mbek Ruhin pinter Ruhin dene ra kangelan ngapal Bukhari, ngapal Muslim. Tapi nanti swargane padha. Mergo pengumuman pertama iku para ulama mlebu swarga. Bariku para napa? Penggemar. Jadi kula sampeyan yo gledek, lho, kowe. Ya sajane rada musibah kan asline kan. Ya tapi sing aturane pangeran ya samikna napa? Ya piye. Mulane Kanjeng Nabi wong tope ngono iku bareng wong Arab ditakok, "Ya Rasulullah." Kan ini kisah nyata. Kanjeng Nabi pas khutbah, sebab itu hadis ini mutawatir. Dasar menguntungkan sing apal akeh, dasar menguntungkan sing apal napa? Jadi Nabi itu pas khutbah, Nabi itu sering cerita kiamat. Dasar orang Bedui. Ya Rasulullah, kok bekas-bekas kiamat? Kiamat piyambak niku kapan? Jadi kurang cangkem elek ngono tadi. Nabi a'radu anhu, ndak jawab. Ketika a'radu itu ada sahabat yang menganalisis. Lam yasma. Beliau tidak dengar, sebab itu membiarkan. Sing sahabat liyane sami'a wa kariha. Ya beliau dengar tapi tidak berkenan karena pas khutbah. Dasar orang Bedui dibaleni meneh. Ya Rasulullah, mata sah. Kiamat itu kapan? Akhirnya sampai 3 kali Nabi akhirnya tanglet. Aina sa'il. Yang tanya siapa tadi? Ha ana ya Rasulullah, saya aja. Bedui. Terus Nabi ora goblok takok. Ma'atattalah. Lalu kamu takok kiamat itu persiapan mau apa ya? Ora dijawab kapane tapi persiapan mau apa? Fa wa ma'atattalah kabira sholatin wala sedaqatin. Walakinni uhibbuka. Kula persiapan kiamat ndak banyak ya Rasulullah. Salat dirapati akeh, poso rapati akeh, kula seneng jenengan. Tapi ngendikan antama aman ahbabta. Kowe padha karo sing kowe awor wong sing mbok seneng. Iku sahabat sak masjid sing mangkel kabeh akhirnya paling disenengi wong iku. Gara-gara kata sahabat kita ini tidak pernah dengar hadis Nabi segembira hadis ini. Karena kita tidak mungkin menyaingi amalnya Nabi. Tapi nanti dijamin bersama Nabi. Uwes hadis didukung Quran. Itu disebut faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi ya mergo zalikal fadlu minallah. Iku murni rahmate pangeran. Nek nuruti ngamal gak tok, paham ya? Nuruti ngamal mboten apa tok. Dan ini penting. Karena tadi semuanya ini diikat kalimat tauhid. Kowe seneng Nabi mergo barokah kalimat tauhid. Dan hubungan kita dengan Nabi lancar sepanjang tauhid ini masih ada. Mulane ketika Nabi syafaat saya bagi siapa saja yang melafadzkan la ilaha illallah. Ujung-ujungnya juga karena kalimat. Nah, kalimat ini sudah dilafadzkan oleh istri kita, oleh anak kita, oleh cucu kita. Tapi gara-gara mereka di bawah kita, mereka tidak spesial. Kon nggih kopi ora gelem ngamuk. Anak diundang ramoro ngamuk. Ini kan kurang ajar sekali. Bagaimana kalimat yang begitu spesial dia punya? Gara-gara nyepelekno barang yang memang sepele kowe ngamuk dekne. Padahal dekne tetap di hal yang nopo spesial. Rupane kalimat nopo? Tauhid. Itu galono wong gawa emas akeh, kalunge emas, gelange emas, barang mecahno gelas murah mbok amuk. Wong goblok. Angger sing pecah gak mase ra wis. Mestinya Anda melihat anak itu gitu, angger sing pecah gak tauhid ra yo wis. Ora dirimo mecahno gelas keben. Biasa mawon. Jadi kalau saya bukan ujub menceritakan keluarga saya, boten ini adatnya Nabi. Kalau ngajari agama itu dimulai dari keluarga. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi yang terbaik dari kalian adalah yang cara mengelola keluarga secara baik. Difahami. Jadi kena jajan ning mall be anak utawa nyenengno anak. Iku aja krana kedunyan atau hadun nafsi, tapi hadiah untuk orang yang sudah ngelafal kalimat tauhid. Paham ya? Mulane Ka'bah niku dihadiahi hadiah. Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiah wal qalai. Kenapa ada Idul Adha? Kenapa ada mayoran? Ka'bah iku ngurmati kalimat napa? Tauhid. Mulane nabi-nabi dhisik seneng mayoran. Wong kafir sing atas nama pesta seks, pesta narkoba wae mayoran, mosok demi kalimat tauhid ora mayoran. Sebab iku ana adat mayoran. Bahkan adat mayoran itu dibarengno Ka'bah. Jadi ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiah. Hadiah.
Mulane kula wingi haji niku selain bayar dam niku kurban. Kula wingi alhamdulillah kelar kurban teng Mekah. Karena pikiran kula niku lafat haji dijajero Ka'bah, mosok ning kene gak kurban. Terus kula cara nuruti dhuwit rapati akeh, akhire kula kurban. $250 bentuk piro pokoke entuk wedhus. Teng bank maksudnya kula nak liwat wadi jare akeh sing bulet teng mriko niku dados wal haji. Mulane wong nak kezuhudin niku kecelakaan. Mergo ora tau mayoran, akhirnya anak mangan enak pertama dipakani wong kadang gak soleh. Akhirnya anak mengidolakno keluarga yang tidak soleh. Saya punya contoh ini dari kitab-kitab yang saya baca. Kenapa Nabi Isa dicoba Maidah? Nabi Isa terlalu khusyuk. Khusyuk apa? Mangan enak ra tau, nak turu bantalan watu. Wah ora tau enak. Hawariyin niku ya nurut, sawangane nurut, tapi ning ati wong kok ngono cah, pisan-pisan mayoran mesti ora tau. Dadi tenan akhirnya kecelakaan tenan. Nabi Isa itu dengan didikan zuhud itu gak tahu nyongko. Nah akhirnya kaumnya takok secara ekstrim. Hal yastati rabbuka ayyunazila alaina ma'idatan minas sama. Wong kok khusyuke ngono, mbok sekali-kali mayoran, sing kok langit langsung kuwaget Nabi Isa. Waduh. Kok wong ya buta mayor. Kaget akhirnya ngamuk, qalat taqwa in kuntum mukminin. Kowe aja takok ngono, mayu pangeran kok mbok takoki mampu ta ora gawe mayoran. Iki gara-gara kesuwen ra ono mayoran akhirnya malah takoki. Maidah artinya napa? Mayoran, tidak. Akhirnya kaum Hawarin jawab, qalat taqwa in kuntum mu'minin qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna. Mulane Kanjeng Nabi niku sering mayoran. Maksude niku ben ngurmati kalimat tauhid. Muga aja sampe wong saleh ngidolakno wong dolim sering enak-enak, sing wong saleh ora tau enak-enak. Lah wong Jawa salah kaprah, mayoran dibarengno resepsi, ngenteni ono resepsi, ngenteni khitanan. Lah akhirnya keribetan. Mayoran ae biasa, ora usah ngenteni khitanan. Misale gede dhuwit diwedhus sebelah wis mangan. Ora usah ngenteni khitanan, ora usah ngenteni napa? Resepsi. Keribetan napa? Lha nek kuat loro-lorone ora apa-apa. Kados Nabi Ibrahim kan ngoten nggih, wonten tamu malaikat. Langsung disebut di Qur'ane, faja'a bi ajlin hanid. Langsung di sebelahna napa pedhet. Iku mayoran ta ora? Mayor. Jadi aja sampai dak bus solihin watake wong soleh iku kalah enak ambek watake wong dolim. Kok wong soleh di kecenderungan seneng wong napa? Ya aja terus nak terus mari ati mati. Selain ra kuat maksudnya karuan ra kuat tuh karuan sebabnya ora karuan. Mau sampean roh ben roh bahwa semua ini demi kalimat napa? Tauhid. Mulane mayoran dibakas jejer Ka'bah. Niku ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiya wal qalai. Terus dari kali ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Mayorane wong Islam ndak ape-apa, paling ben roh nak kabeh nikmat iki minau wa. Ya kok kembaline ilau wa. Misale kowe mangan, wong Islam nak mangan ndak ape-apa ben kuat ibadah. Ndak ape-apa. Artinya kalau tauhid wis bener kok mangane ya ben kuat ibadah. Engko misale anak mbok jajakno seneng ben seneng ngaji. Ndak ape-apa, wong saleh orientasine ndak ape-apa. Misale anak mbok jajakno seneng, engko ben seneng ngaji. Iku jenenge walakin jihadun wa niyatun. Ujung-ujunge niatem iki sing mengawal prilakune Jadi mbok jajakno enak tapi niate ben seneng ngaji. Jadi kula suwun mulai sakniki bojomu servis ben seneng ngaji. Nek wis kliwat yo, cara watakmu kan wis. Nak bojo kula dereng kliwat mulai pertama rabi tak ngandani. Piye wae aku sok ben nak ndek anak, kowe langsung nomor 7 wis ra iso ditawar. Piye wae ka anake wong iku anakku wis ra iso mbok tawar. Tak tanam tenan. Endi ana cerita Nabi bakas bojo ra ono. Siti Hajar ngewangi bangun Ka'bah disebut Quran disebut Ismail tok tak bombardir pokoke bendene ora anak. Mandi nganti sakniki gak pede ngadepi anak es. Angger lapor anake nakal dekne kecewa semenenge mesti dibela bapake dekne saenul yakin hakul yakin. Saenul yakin hakul yakin. Dan yo ora tahu pancen pokoke nek konflik be anak aku yo ora salah benere pokoke mesti bela anak saya. Ya mungkin saya terlalu tapi itu daripada aku ora konsisten. Artinya cara teori militer sekali saya teledor pisan kan dekne biar gak mesti kan repot kan itu kan merugikan saya. Jadi aku ora pokoke tetep lah ada. Jadi aku tapi ojo tiru family cerita mawon